Sing nomor kalih, nak kula lan panjenengan niku wau wis terbebas saking dosa gedhe tumasagoir. Ayo kula lan panjenengan niki nobati dhateng dosa cilik. Contone kula jenengan nak madang, nyuwun sewu mbah. Nate kecer siji loro mboten, Mbah. Kurolan panjenengan niku kadang niku nak mangan dak antek diguak napa diniati pakak kepitik, Mbah. Kadang ki nak sing mangan pitik wong diganjing kok. Nggih to? Digusai kok. Lah mula mbah kula jenengan niku wau nak kepengin tobat, jenengan kudu ngerti sing ditobati ku apa. Sing ditobati ku siji rupa al-kabair ya iku dosa gedhe, nomor loro as-shaghair ya iku dosa cilik, terus al-makruhat dosa-dosa sing sangka perbuatan sing disengiti dening Allah, sing nomor papat al-mubahat dosa-dosa sing hasil sangka perilaku mubah. Ternyata akeh mbah ijian mbah sih kathah proses niki. Kula jenengan melampah lali karo Allah niku dosa lho, Mbah. Nggih to, kula jenengan setiap saat ngirup udara mboten. Kok niku mboten disertai hu Allah niku dosa. Melakuning sikil sak langkah, rong langkah, telung langkah iku mudak disertai Allah Allah niku yo termasuk dosa. Nah ana wong sing nyangkal kang mriki, Mbah. Mengke tak takok ane, kok orang muni dosa itu pasane kok ndi? Niki mboten syariat lho, Mbah, nggih. Niki babagan masalah nata ati. Jadi dhewe Mbah pembahasane. Lah mulo ten mriki ayo fa bidayatuha at-taubah minal kabair was-shaghair wal kabair wal makruhat was-subhat wal mubahat. Mboten namung niku tok kuwatah sanget. Kuwatah, Mbah. Kula jenengan nyemprot nek ra reti ilmune dadine dosa. Lho niki ngaji ati lho, Mbah. Ngaji ati ku angel, Mbah. Nek ngaji raga gampang, jenengan gelem ngeleh mulai pajar tekan jam 6 niku ganjaran tok. Nggih napa mboten? Jenengan sembahyang sunat qobliyah ba'diyah ganjaran tok. Tapi nak pun ngaji babakan masalah hati, orang no ganjaran Mbah, ono niku dosa tok. Nyuwun sewu, jenengan salat terus akhire bangga, wah ganjaran aku akeh. Lho niki dosa lho, Mbah. Mula nak enten kiai sing nyangkal, ken mriki Mbah, mangke tak takokane pasal ini ndi kok ora diarani dosa. Wong iki pembahasan ngaji hati kok. Nak ngaji syariat mboten dosa, malah entuk ganjaran. Mula beda Mbah pembahasane ten mriki. Saged dipahami Mbah? Ampun bingung nggih. Ampun bingung. Mula ketok ing ibadah ning sejatine malah mak siap jenengan poso. Delok wong ra poso serik grundel. Sing dosa sinten Mbah? Sing dak poso napa jenengan? Ya jenengan iku sing ora poso, sing poso kok glendeng. Boten Mbah angel nata ati. Nak nata raga niku penak. Raga dikei pakaian, sirah dikudungi, ditutupi aurate kabeh iku wis pahala. Tapi nak niate ge pameran dosa. Paham niki Mbah? Jenengan nderek salat tarawih ning musala langgar, niate kok pamer dosa. Niki nata ati Mbah, mboten ngaji syariat niki. Mula nak jenengan kepengin luru ganjaran ngaji syariat, mangkira ganjaran tok. Nggih to? Mlaku ngaji pas poso-poso kae tekan omah sak jangkah pinten ganjarane Mbah? Ora kena ditung. Tapi nak temriki mboten Mbah. Iku dak iso dadi ganjaran. Mergane napa? Niate jenengan wis keliru. Soalnya nata ati Mbah niki. Kenapa kok
babagan masalah niki dikaji? Mergo jenengan pun sepuh. Nak wis tuwa kok atine ora diopaini, dadi apa sok? Jenengan ketipu, Mbah. Estu ketipu, mulai hati-hati. Jenengan nak ngaji kok hati-hati, Mbah. Kadang iblis setan niku iso mblusuk ana ing atine wong sing ngaji, kaya kula ngaten iki misale. Iblisku kadang nyusup ning kata-kata, ning ati, ning pikiran. Iblis setan yo iso nyusup ana ing ati pikiran ning omongan lesane para kiai-kiai sing dakwah ning podium. Iso, Mbah. Kadang yo sewu. Pengajian guyon, nah dosa lho, Mbah. Dosa di kapan wong kemu guyu? Untune ketok apa meneh telake kok ketok. Niku lho, Mbah. Dosa niku ilmune jenengan ilang, nur. Nurul hikmah sing manggon tengene ati batin jenengan niku wau ilang. Mula nak pas pengajian lucu ngoten niku aja. Wah ha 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 aja ngoten, Mbah. Sampai ababe kebul-kebul telake ketok. Ilang kabeh dadine. Sing ana apa? Sing ana gerek dulumet petenge tok. Bar pengajian ora meleh dadi apik malah dadi ala. Lah kok iso? Lah sing diceritake lucune, odak ngajine. Ngaten iki pripun? Dan ngaten iki apa dak dosa, Mbah? Niki nak kajian babagan masalah ati niki termasuk dosa. Mula ayuk do ditobati.